jan lorek pokok tetep lengan dawa. Nek rapi aja milih sing ganteng, mesti elek pokok pinter nyitak botol. Ki ngono cuma guyonan. Pasar mantuk, wong wis tuwa pagel kecakuk. Jaman saiki akeh wong gak bener, gawe jeneng samaran cek ketok angker. Nek desa jenenge Cak Seger, basa nang kita diganti Megaver. Sing paling kacau senengane sabonan disco. Jenenge asli Cak Nano, bareng nang kutha diganti Ari Lasso. Ceweke seneng hura-hura, iku gawe keindahan kota. Jenenge asli Siti Wargina, bareng nang kita diganti Cassandra. Aku mau ditegur uang, rambutku saiki tak gondrong. Senenganku gawe kaos oblong, jenengku saiki tak ganti acong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki Ludruk arep nyuguhake cerita rakyat jaman londo nuasani. Wong cilik sing uripe sakjane tentrem lan ayem, jebul kaget merga sawah lan tanah panguripane dijimuk karo londo. Ning aja nganti muring-muring dhisik, soale Ludruk tetep nganggo guyonan ben penontone ora sepaneng. Wis aja kakean mikir, ayo padha nyawang lakon iki. Oh alah, Sri sawah dari depan urip saiki arep direbut londo, ora diulah kasih blas. Lah ya apa maneh sak bejo, wong aku masak saben dina teko panen sawah. Nek sawah ilang, aku kate masak nganggo apa? Masa iya kate masak nganggo angin to? Haha, masa nganggo angin ae Yusri, kari buka jendela, tutup panci, jebret. Ora iso karo ngono, Mas. Iki urusan masa depan. Wong enom kuduane lan londo. Kok jasa penake dhewe, ngono kuwi ora gampang, perlu rencana, kudu semangat tok. Lah ya apa kira lah aku manut rakyat londo sing nesu, lah aku manut londo rakyat sing ngamuk. Ya kabeh-kabeh iso salah ning mripate wong-wongan iki. Jangan mikir kursi karo pangkatmu ae. Wong desa kuwi penting. Sawah kuwi nyawane wong tani. Yang ilang keturunan desa sengsara kabeh. Lah aku kudu ya apa, Mbah? Rasane kok kelelep ning tengah kali. Wis lurah nek bingung aja mikir kursi, ganti depan wae iso telu penak. Ate wong ngomong soal londo yo, kabeh padha kuwatir karo dadian iki. Iya, jare londo-londo kuwi wis ora peduli maneh karo wong cilik. Aku krungu kabar jare londo bakal nambah sedadure desa iki wis ora karuan. Waduh, aku dadi kuwatir. Kudu koyo piye lek terus-terusan koyo ngene. Jamu kuat, jamu segar, jamu tolak londo rek. Loh, Mbak Sumi, kok saiki dodolan jamu aneh-aneh? Jamu tolak londo ki apa to isine? Isine jahe, kencur karo doa, ben londo wetenge mulus nganti ketok sak kampung. Walah, Mbak kok ya kepikiran bae terus sampean ki. Aceh jos jamane Mbak Sumiki. Halo, rakyat kita. Mulai sekarang tanah ini milik pemerintah Hindia Belanda. Kalian tetap bisa bekerja, tapi untuk kami,
upah kecil yang cukup untuk hidup. Yo bener, manut wae. Nek manut selamat, nek bangkang bakal susah kon kabeh. Loh, kan kabeh sapa? Orang-orang rebutan rakyatku. Loh, kamu kan bejo. Bawahanku dulu. Kok bisa sekarang jadi lurah sih? Iya, ada tiket, kadang nggak sadar, tapi ora pantes dilakoni karo wong pribumi. Aku sing saiki dudu aku sing biyen, aja pajakne karo antek-antek mulyane. Alah, ngomong kosong. Yo bejo, kon iku padha ya karo aku, sok-sokan bela rakyat. Loh, agak bejo saya kalau tobat ngurusi rakyat. Tak kayak kon selain saja malah son londo. Saya kon kuwi wong pribumi, kok malah jadi anteke londo. Ra isin ta? Isin ora iso ngisi weteng. Aku mikir wetengku dhewe. Nek kon wani, ayo maju lawan londo. Olah Gusti, kok ya ana wong setega ngono. Mandor, lali nek dhewe iki padha keturunan wong tani. Wis ceto ta Ayu Siti. Mandor ki wis keturunan Walanda. Nek diobati jamu busumi, mesti isih ana harapan. Jamu anti mandor licik. Wong-wong iki aja mung nesu. Persatuan iku kunci. Yen padha guyub, londo ora iso ngidek-idek awak dhewe. Bener. Wong desa sak Kabeh wong kudu melu. Aja wedi aja pasrah. Lek kita bersatu, londo ora bakal iso ngalahke semangat rakyat. Hei, rakyat kecil seperti kamu berani menantang kompeni? Kamu cuma petani miskin. Aku punya senjata, punya kuasa. Bedil ora iso ngalahke tekate wong sing wis diapusi lan dirampas rubik. Nek wong desa wis nekat, londo ora bakal iso nglawan meneh. Aja kakan cangkem. Wong desa kuwi mung iso manut. Sing wani ya kuwi sing bakal mati. Kowe sing cilaka mandor, wong desa wis kesel digepuki lan dihapusi. Ayo rek, aja wedi, saiki wektu nglawan. Rek, ayo maju. Iki tanah dhewe, iki uripe dhewe. Merdeka! Ya Allah Siti. Olah Gusti. Akeh sing tumbang. Nanging aja nganti ngene. Iki tanggung masa depan anakku. Aku mau manut perintah. Mandor, bismillah lagi. Nek nglawan rakyat, ya iki akibat. Kalian semua sudah gila. Ini pemberontakan. Aku akan kembali dan kalian semua akan menyesal. Bali apa Cik? Cerita iki dulu rampung. Nanging rakyat sing menang. Rakyat ora gelem juga saya meneh. Merdeka! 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 Pesan moral. Rek kabeh awak dhewe kudu wani lan waspada. Cerita mau wis cetha nuduhke wong cilik lek padha nyawiji. Wani lan ora wedi diapusi. Iso ngebuk penindasan senajan musuhe luwih sugih, luwih kuat lan duwe bedil. Tanah lan sawah lan budaya kuwi duduk barang dolanan. Nanging warisan simbah-simbah leluhur sing kudu dijaga bareng-bareng. Aja nganti direbut utawa digadhahi wong liya sing mung mikir dhuwit lan kekuasaane. Lan sing penting rek, aja nganti awak dhewe dadi kaya Mandor Kromo sing mung mikir wetenge dhewe lan tega ngianati bangsane. Wong sing kaya ngono pungkasane ora duwe ajining diri. Ditinggal kancane lan ora diajeni rakyate. Perjuangan merdeka kuwi butuh wani, korban lan tekad baja. Nanging ora cukup nganggo kekerasan tok. Kudu nganggo persatuan lan akal sehat.
Wong desa iso kalah sandangan, iso kalah senjata. Nanging nek atine wis padha nyawiji kanggo nglawan penjajah, ora ana sing ngalahke. Persatuan rakyat iku senjata paling ampuh. Luwih gedhe ditimbang bedhil lan kuasa londo. Wong sing wani nglawan kanggo tanah lan budayane bakal tetep dadi pahlawan rakyat. Sekian dari kelompok 1. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut ya. Berani menantang kompeni.